sos. Ora digake, penting iki metuke to. Sensone kae kan ra nyanda kurang besar gitu. Jadi penting iki mangkat digakan sih. Iya. Sementing wis metu saka terowongan iki. Ini jarak parkir iki ini dipasang di jarak sakwate. Wadah tuh rajang kiri-kiri. PSDA sensone sing arep jadwal ra. Kayak sing wingi sing tak dikon suruh jati padha kae tapi ora ngono. Ora lanjut. Besok. Jika kan diran rampung besok dia akan motong masih 2 pohon. Takut jadi bangun. Banyaknya wajarnya udah ngaku. Karena kan celutan kan keluar dari terowongan. Yo. Bareng-bareng. Bareng. Ini ngangkat. Dengan tekannya ini. Halo, dia. Iso, rasa juga. Dan ngono nganu, enggak mampu. Tetonggone nganu di